Matur suwun panipun Bapak Panewu sampun panyerahaken dhateng panipun Ibu Hajah Suratun lan alhamdulillah Ibu Hajah Suratun kepareng maringaken dhateng Mas Dalang Yusuf Ansori. Matur suwun. Pantunganipun panipun Bapak Panewu lan Ibu Hajah Suratun saged handayani pagelaran ringgit lan secal wonten dalu punika purwa madya ngantos sunatan sabing tok barokah saking Allah SWT. Amin. Nggih. Kadipikaten semonggo wekdal katur dhateng Mas Dalang Yusuf Ansori ingkang kedhereken karawitan angsor laras kinarya bebering cariyos Bagong Duto. Semonggo semangke kawicaksana dhateng Mas Dalang Yusuf Ansori sak sekabehipun semonggo katur nuwun matur nuwun. Ya Allah
tambah lireng ulun apurpa risang nur bengarat mangkanan ingkang sileng tasih Lahim awik namastu punama sidhem Aum awik namastu silat mring juang jagat arono sirantandha kawisaning bisana sono sinau langening wis tumaksih lestantun lampahing Buddha jinantur tutur kadula tulat mring Raden Maradya winursita paming niskara karanta diya tumiying jaman Purwa mangga tekap masananing gubitotan murung rengging melambang matumpa-tumpa marmo panggunggung sang muring kota segebyar dumadining wayang Purwa Purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kunung musurasa yen linarasaya kaos mulat sari urang rasa wani uruhing diri rasa rumangsa ing rumangsani lir jalma ngilo kaca jarwe wus rinakup caing carita becik wus gemelar jroning pakeliran yaiku sejatine mriksani pagelaran ringgit Purwa Surya Candra Darumya Kartika terus pinulpu kedrating ngawasa sahari ratri angidri bawana Purwa teking duk sino gilir gumandi teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunggulan tangkar tumang terkoyo sinarambun kaya japating grembyah dadu pandanging kutu-kutu alang atoga buron wono miyang buron toya dadi branaan tanpa wicalan padang nerawangan sinaring sang Hyang Retawi ingkang ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wit tanduk mungup-mungup mungguing kalingan wukir abang perngangah lamun kaeksi ayah dilat-dilato bumi
saya dangu sumerup Sang Hyang Arga katon sebelah kanan kiri kabangis mujer kaperbawan sinaring Sang Hyang Basanta tenentu katon ijo ruyu-ruyu amangku kuning keng biru moyo-moyo pucing gunung kinemulan getanu kasiliring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega panata wis dangu selaing kawula dasih denelo arsa upaya buga karep tegal sawahe panglur sira tanana bedhote sinambi sesendunan sesindenan mikul garulu kune anggiring raja kayane sawane ana pirembakan Soma Ruwangi Sang Hyang Arga saya dangu saya inggil sinaring jagan wis katon melok during kiblat papat lor kidul wetan kulon anengge kumlaring papan ijo ruyu-ruyu indah asri papane anengge tegeng karang pradesan kebawat bentan negari Ngamarta anengge mapan wonten ing padukuhan Karang Kadempel papan milikipun Kelurah Semar Putronoyo kocap ing mangke ketinggal ijo ruyu-ruyu tetandurane angrembuyi gegedhungane ambyek moe nganti kaya manglung wit-witane polo kependhem polo kesimar polo kemantung sadyotan kuciwa cinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri Ningon raja kaya ite iwen sansaya ngrembaka lamun miyang aglaring mangunan lamun manci sarap surya samya mulih marang kandange dhewe-dhewe datan ana carane kandhang nganggo winancing malang lebet tebi saking tindak sansaya sinansaya wada winada kananing mung mat sinambatan daya dinayan suwi-suwi wis mapan satring jejiban kang pinuji teman mawujud pilenggahing kumlaring cipta rasa karsa hambabar karya penging binasaken nalika semana padukan Karang Kadempel dengawontenaken parapatan agung madaning parapatan mapan sak telenging pendhapi agung padukan Karang Kadempel bocah ing manggi Kelurah Semar Putronoyo ngawi sangjaning para putra miwah para kawula wonten ing padukan Karang Kadempel gojaping mangke ing sedya den ngawontenaken pirembagan wikatus ugi ngawi sangjaning para putra ketinggal bisawanipun Atmaja pambarep Kelurah Semar Putronoyo ananging Kelurah Nala Garing kadheraken ugi Atmaja angka kalih ing Karang Tumaritis ananging Kelurah Petruk Kanrong Bolong kadheraken ugi Atmaja Ragiling Kelurah Semar Putronoyo ingkang minangka ketua pemuda Karang Kadempel ananging Kelurah Bagong ya Kelurah Cepot bocah ing mangke ing jauh tinggal pepahandir sagung kang samya semewa yayah ruping samudring daratan gendera rontek umbul-umbul kiterangan danu yayah punding mangsa labuh payung megar mendi jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing aran kaya jati ngaraning mangsa katiga parandene ketinggal tidhem jinem madyaning parapatan agung Karang Kadempel nadyan gegudungan datan ana ingkang obah samirana data lumampah kapiyarsa mung swaraning pratangga mewah pangli ing waranggana Jigro amurwani pangandikan jatuh manggi Cimadika Kelurah Semar Putra ingkang dereng kababaring lisan
kasewakan sono maneka warna papos petang jono miang panjra renggeng maneh nara awata prabanyo kang sumirat obro prabanyo sumirat kanyareng kaca lelewaran lerki laju sireng tade wimbo kekandom rek kadiping maruta mendo separan mangambar pongas ngebeki madyaning pasewakan tandya mel gegek ugek sadulita mel aduh suwe aku ngawe nglumpukke para kawula mergo Cenana wigati sing kudu tak aturake kok iki kok kahanane isih sepi mau kok ora ana kumliwering wong babar blas anak-anakku telu cacahe wis padha tak belpun jarene saguh sowan ning Karang Kadempel lah kok wiwit jam 8 iki tekan jam 10 kok urung ana wong babar blas nggonku siaran ana masjid ya urung padha teka kawulane
mongko undanganku genduren. Biasane kawula Karang Kadempel ki kiyenge mangkat ana tulisan genduren. Lah kok iki sepine ora sepene. Iki janjane do nendi ya. Truk Bapak ki ngantuk wae piye? Embuh. Awake dhewe sowan rene ket mau kok. Jarene ora ana wong babar blas. Wes njaba ki akeh. Para warga ing Karang Kadempel kok bapak ora pirsa ya, Tru. Ayo mbok menawa iki ngelih ora. Urung madang ya, urung. Ketok Semar ki nek urung madang ki wis lamur. Ya kaya aku ki ya ngono kuwi. Lah iya. Mula awake dhewe iki kudune sing matur kula nuwun. Kowe sing barep kowe kudune sing iso matur. Siap. Bapak Semar Nunan amit pasang liman tabe tinebehna nglodhone demawaing tawang-tawang linepat ning tulak manuk pareng paduka amiji dumateng wisuwanku paduka wontenaken parepatan agung wonten ing pendhapi padukan Karang Kadempel ingkang estu Brawira. Wah ora wah tenanan iki ya pendhapane jos tenan itu. Iya. Kok kae penuwune malah saka maoni. Ayo mbok menawa kombinasi kaya wes ngane-anehi. Sampun kentelan kewala Bapak. Kula menika sampun kawit jam 8 enjing kula wau. Ngantos sak menika tabuh sedasa. Menika meh adan luhur kok panjenengan malah kendel kewala. Menika janjanipun wonten wekatos menapa? Sebab kula menika kaget. Bapak menika caos nawala utawi paring nawala kalih kula, kalih Petruk, kalih Bagong menika janjane gantine napa? Gareng diboyongi sowane, gareng ditimbali karo Bapak Semar. Petruk uga ditimbali karo Bapak Semar, Bagong ditimbali karo Bapak Semar. Monggo Bapak menika pirsa piyambak. Anak-anak menika sedaya sami sibuk nglampahi kewajiban. Allah sibukmu ya. Wah, warna-warna. Aku ki kegiatanku ngarit. Kadang kalau nek paingan aku ya mangkat ning pasar wedhus. Oh. Tak gawake dam. Iya. Lho paduke sampun ngantos kendel kemawon. Samrika sampun damel kuciwaning manah. Para kawula ing sapedukan Karang Kadempel menawi paduka ngantos sak mriku kendelan kewala Bapak Anjrah Kang Puspita Arum Pasiling Samirana mri sekar kadung ngas kandanyo sertaning driya dadi gawe kaget atiku. Iki lah kok iso iki sulapan apa piye to? Sulapan pripun to, Pak? Kowe iki kok ujug-ujug lungguh ning kono ki? Lah tekomu jam pira?
Wah tenan truk ngeleh gitu. Bul bareng disuluki njur tekes ya ora apa-apa pakeke. Mekaten Rama, estripun kula menika sampun sowan kawit tabuh 8 enjing kula wau. Ning ngantos jam 10 ki kok bapak ki gur meneng wae. Sampeyan ki meneng wae, janjane ning apa? Anak-anak ki nganti bingung. Ket mawane ngene kok bapak ora gek paring dawuh, ora gek paring pangandikan. Mongko wis ket mau kula niku nenggo wedange teko. Ha sampe kok sampun dugi. Bapak Semar kula aturi paring dawuh, janjane enten wigati napa nglumpukke para putra sartanipun para kawula sakarang kadempel. Wong tuwa ki nek kokean pikiran. Ngene iki lho. Sangka budrek nggonku mikir, sangka kejeron nggonku bingung kepiye arepku ngayahi sing kudu utawa sing dadi kewajibane Semar. Nanti aku siaran nglumpukke para warga wis do teko kabeh sakarang kadempel. Iki anak-anak wis padha sowan kabeh nyaket karo Semar. Bareng teko kok aku ming nyawang kosong blong ora ana wong wing. Aku njuk ngapura nala gareng. Mboten masalah. Pancen mata tuwa menika. Matane sapa? Mata kula. Menika pancen. Nggih nuwun sewu. Tiyang nek koken pikiran menika kebebanan pikiran menika nggih kados ngaten mriku. Ngantos kula piyambak menika nganti sok mikir, duh iki engko piye arep ngayahi, engko gek-gek ngene, engko gek-gek ngene. Niku kedahipun menika mboten angsal. Sebab kula menika minangka titahing Gusti, kula menika mboten pareng mboten ming kula. Ya. Ning sedaya titah menika minangka ing dipun titahaken Gusti. Nek percaya temenanan karo Gusti kang akarya jagat kang murbeng dumadi, awake dhewe niku janjane mboten entuk kebebanan. Awake dhewe niku janjane ora entuk kuwatir. Ora entuk duwe rasa was-was. Sumelang kok gek-gek aku engko ora entuk wedang. Kok gek-gek bar wayangan ora dingoni. Ngono, kuwatir niku mboten pareng janjanipun. Mila kula lan panjenengan Bapa minangka titahipun Gusti ingkang akarya luka, kedahipun kula menika ngabekti sartanipun ngibadah, sartanipun manembah lawan pangeranipun piyambak-piyambak. Mila kula aturi paring dawuh wigatosipun menapa ngawe sangjaring para putra. Wis teka to, wis suwe to tekamu nulis sampun. Aku tak mbagekke karo kowe sik. Nggih. Waduh slamet tekamu nolo gareng wilujeng Bapak. Paduka parengami dhumateng pisuwan kula wilujeng kalis ing sambikala. Widodo tepi saking Rubito kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pabekti kula kunjuk sandapada paduka Rama Semar Badranaya. Kowe ngaturake bekti karo bapakmu ya tak tampa nole ora liwat pangestune bapakmu Tampanana iki. Sampun kula akan pundi Gucimat paripe ndaene kasantosan. Prayoga nanggonmu. Sampun mboten kirang prayogi. Metro kantong bolong apa wis suwe leh mulinggo. Ampun ket mau. Wilujeng sowan kula. Aku rung bagekke wujud. Slamet tekamu wae to. Nggih Pak, wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa pangestune bapakmu Tampanana. Nggih, kula pundi Gucimat. Lah iki endi? Bagong iki endi? Kok ming wong loro? Biasane rono rene ngalor ngidul ngulon ngetan ki nut grubyuk. Ting wong telu kabeh iki kok ming wong loro. Lah niku sinten? Semari matane siliweran. Hus. Gong. Anu bapak ora ngono-ngono kuwi lho. Matane ora awas kok ning bakong ngene ket mau disalami ora. Oh ya aja kaya ngono kuwi to lho. Iki bapakmu. Wes. Wong ora ora iki Bagong. Basa. Basa. Cakok. Ngono ora? Manut sawat.
bataku raimu. Sisane akeh arep tak go gawe tuku. Tuku apa? Tuku bataku. Bagong selamat kamu. Wilujeng Bapak. Ngapunten kathah. Kaluputan anggen kula matur kawanjengan ndika. Jalaran kula menika kala wau saking griya niku kula menika pun diureng-ureng le bojo kula. Lah sebabe ngopo? Jalaran kula menika konangan weanan kalih wong wedok sanes. Lah, tenan to. Andane kok. Iya guru paet cah iki. Lah menika kula bidal saking griya. Tumuju wonten ing Karang Kademel menika raos kula esmosi. Bojo mengkari ngopeni wong lenang. Wis goleke dit, goleke nafkah, ora matur nuwun, malah ngumreng-ngumreng, malah sandangan kula diwadahi koper terus kula diuncalke koper kula. Ayo iki wis ora pisan ora pindho iki ngono kuwi. Wah, semen aku menawa kendel to. Modalku wani. Tau disadap bojoku aweku. Ki apa nek WA kaya ngene iki kok isane WA kene iki maksude kepiye? Wis nduk wis lalekno wae. Ya sida kuwi aku wis arep ditundrung. Salah kirim kuwi. Ya ngene iki terus abot-bote urip melu mara tuwa. Iya. Mangko agi arep tak bangun sih omahku. Ngarep kamu kaya apa cakruk. Etan omah kaya tak bongkar. Ya. Terus etan omah sing nggon kolam kaya tak bongkar, kolame tak ilangi, tak imbi bataku semubeng. Rencanaku nggon tak kei TV, dadi nonton wayang ki iso nobar. Ya. Ah, etan omah mengidul kae tak wane gal palum 6 meter win delalah wingi kurang. Oh. Sangka tak nggo motif ungkik-ungkik. Ya. Ning ya kabeh kuwi merga saka pangreka dayaku. Nggonku golek duit ki pancen rekoso tenan. Ya. Luwih-luwih taun 2020 wingi kae kaya usum wayang ana kowe. Kowe ngerti dhewe to? Aku dhewe ya minangka seniman kuwi rasaku abot lho golek rejeki. Seniman kowe mung wiraswara kok. Lothong. Wiraswara kowe aja ngremehke ngono kuwi. Kowe iki aja sok seneng ngremehke ngono kuwi. Petro nek ora dadi wiraswara ora iso mangan, ora iso makane anak bojone, ora iso ngopeni awake, ora iso ngopeni keluargane. Lah kowe iki arep iki anak Semar nadyan to ragil dhewe. Ning kowe sukses dhewe, ya njur aja gembelo sirahe, njur gaweane kakang-kakangne diece. Gaweane kakang-kakangne dinyek, dumeh aku blantik njur to ece. Apa iki tuwa dhewe randang rabi. Mula ta mula. Ya mula ki golekna, senengane kok ora. Pahit ora. Selamat kamu, Bang. Wilujeng, Bapak. Bekti kula konjo, iya, kowe ngaturake bekti karo aku tak tampa pengesune bapakmu tampanono. Wilujeng bekti kula anu nggih, kula pun dinggo jimat prayogakno samnut ngirang mayogi. Nuwun sewu, Pak. Niki kula pun ketau ngentosi, malah dikethok karo cangkeme Bagong niku, Pak. Nuwun sewu janjane bapak niku enten wigatos napa kok lumpuke kalih para putra. Sartanipun ngawe sandening para kawula, para warga. Wonten ing tlatah Karang Kadempel. Mriku wonten wigatos menapa sakmenika kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Babakan panjenengan menapa ingkang dados-dadosipun paduka ngawontenaken parapatan agung mriku, Bapak Semar. Marika den prayitna semuriris eka balik eka balik Titiyane kandayane Trisunya Purnama sasi janjane ngene ya le nganti budrek nggonku mikir
Nganti iki aku mau ora weruh kahanan pendopo Karang Kadempel kawula wis padha nglumpuk. Anak-anakku wis padha teka sowan kabeh marang kersaning Semar Badranaya. Iki janjane aku ki duweni gegayuhan. Gegayuhanku ki aku kepengin ngetes. Kepengin jajal lan sartane aku kepengin neder karo katrimaning uripe Semar. Jalaran para warga ing Karang Pradisan ki kahanane wis morat-marit, kahanane wis ora karu-karuan. Siji para warga ki ora padha gelem manembah karo pangirane dhewe-dhewe. Ora padha iso guyub rukun, ora padha gelem gotong royong nek ana tanggane sing duweni bot repot. Ora padha gelem nyengguyung manunggal tetunggalan dadi siji. Iki kabeh mau disebabake mergo saka para bendara-bendara Pandhawa sing wis lali, sing wis padha ora gatekke karo kahanane para kawulane. Lah iki sing perlu ditakokke iki janjane sapa sing ngomong para Pandhawa? Sing ngomong para Pandhawa kuwi ya ming bapakmu. Bapakmu ki peranganing dewa. Nadyan to nuwun sewu, bapakmu ki ming wong kere. Ning ora kok teges aku ngegungke karo kadewatanku ning aku ki janjane Pangejawanteng Ismaya. Mula nek nganti ngerti kahanane para Pandhawa kok dewa ki meneng wae aku minangka sing wis dadi kawula cilik, kawulaku padha bosah basih ora karu-karuan. Nek ngerti kahanan kaya ngene iki para bendara-bendara kok pugur padha meneng wae, sartane dewane padha meneng wae. Apa ya bakale kelakon Semar dadi pamonging jagat oleh sidhem jroning pasewakan Wadya tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu nenging kleru sing duka cipta perputi mandana raras Didemadaning kawontenan parapatan agung ing Pendhapi Karang Kadempel. Ucape mangke samya tidhem samya menggalih babagan pangandikanipun Para Semar Badranaya ingkang pungkasan. Ucap sekawit ing mangke ketingal lalukipun para kawula wonten tengahing tidhem swasana ingkang miyos sangjaring para wadyabala sangjaring para kawula ing Karang Kadempel. Wantun minggah madaning Pendhapi sinambi jejogetan lelembean sinambi gembelengan anenggih sinten to menika mboten sanenggih utusan saking negari Ngastina pandhita ing Sukalima Sang Tapa Begawan Duru kadharaken dening Rekyana Patih Harya Senguni jejogetan sesulan madaning Datulaya utawi Pendhapi paduan Karang Kadempel akarya cingak kang samya mulat.
alun tata trap silanira ngecamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta sagone ora padha tarung babone ora padha ae kok iki malah dadi kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra susu nasibe Semar Badranaya ngawur lha apa guru ora sing diomongke bapak apa itu donge kelepaning samudra madu kok iki kelepaning samudra susu ayo mbok menawa ndi warna beda kaya wis sak geleme Semar wae to kok dadi kerawuan priyagung ah penemban Durna kalih Rekyana Patih Arya Sengkuni penemban Sarawa Paduka ingkang abdi pun Semar Badranaya ngaturaken pambagya raharja remban Astaka swala swanu bertopol sumorante hamlah gamana kang kula baprit kantil buntuting selikur Semar ya Sarawaku ning Padukan kang kadempel dina samengko iki kowe mbageke kowe ngaturake pambagya raharja kelawan Begawan Durna nggih peneban selamat tekaku ning Padukan kang kadempel ora manggalangan swiji-wiji apa iki kok sawanku kalih sing sambikala adoh saka Rubita wah wis suwe aku ora tilik marang kanan karang kadempel aku iki dadi kanane dadi kaya ngene lha kepripun beda banget bentenipun menapa pendapamu iki walah dalah ngalahke pertapan Sukalima wah kiwa tengen ngisor dhuwur ukir kabeh kayune jati kabeh tak teliti ora ana sing maoni siji-siji ya Semar jane enten maoni setunggal nggih nika sing cagak pojok wetan menika maoni wah ya ning ora dadi apa nah gantoke cagak sementara ning aku ngerti nek kowe kentekan duit mergo wis entek tanggo nukoni jati karo tanggo ngukirke iki wah mula ora dadi ngopo kowe duwe mungko bermuwing maoni ya mung siji cagak pojok wetan kae ya aku ngerti kowe kentekan dana arep ngukirke arep garape wah tadi gerglondongan kayu wutuh mboten dados menapa lho pojokan kidul kae apa pundi kae kaya tumpuan blabak niku bakal gayor gebyok nggih kayune saenten-enten kula maoni wah lah kok ora ndang mbok garap danane penemban dereng wonten penemban kula dereng kober nek perkara dit men kula niku gampang perkara probiyane mengke gampang ning kula niku ming wektune wah ya wis apik mbok jobenmu kaya catur iki ukuran pira
Nggih pangestunipun menika swidak persegi. Wah, gede-gede. Nggih. Semene iki piyone kaya ngapa? Mboten sah mikir menemban. Oh, iya ya. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ya. Tak tampa kowe ngaturake bekti karo aku ora pengesune Begawan Durna Tampanana. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe, ndayana ing kasantosan. Dipun sketsaken anggenipun lenggah. Ya kaya wis ora kurang kepenak. Oh iki kursi kok atos kaya ngene. Beda karo kursi nang ngesina. Wah, kursi nang ngesina ki empuk kaya. Mendut. Iki kok atos kaya ngene. Gambare sofa kaya ngene kok. Iki dintul-tul wae ora kena. Mo jerone kebak tikuse mrek. Mula Semar kowe iki arep tuku barang, tuku furniture. Ngene iki kudu sing temata tenanan. Aja nganti kowe mengko kapusan. Nggih. Sing penting ngeling riyen. Kursi apa? Niku kursi ming sak enten-enten kula niku le pados Bagong teng pasar. Oh, lah mula cah ki gampang kapusan. Jero blabak. Kuwi jarene jero full spring bed. Regane sijine 950 tak tuku kabeh bareng tekan omah kok atos. Isine meng gombal tok. Malana sempake bareng. Neka-neka senane ora. Senenganmu kaya iki kula mergo kapusan mergo Bagong niku. Rekyana Patih Harya Sengkuni Wilujeng pangestu Semar. Slamet tekaku ning Karang Kademel dina iki. Ora ana rubeda apa-apa. Nggih, bekti kula kunjuk. Ya. Tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Rekyana Patih. Dipun prayogaken anggenipun lenggah wonten ing Karang Kadempel dinten sakmenika. Lunga urung ki nggih Kakang. Mbah. Oh, asem tenan kok. Diapusi karo penggirong. Tak apusi genting kok, awas kowe kok. Ya, ya. Ditenono wae, ngorap ngarep. Age ulur dhewe. Senengane kok ora. Oh iya bener sing ning ngarep. Sole nala ganeng mbagekke karo Begawan Durna, penemban Durna. Mugi tansah kalih sing sambikala rawuhipun paduka wonten ing Karang Kademel menika. Oh iya ya, nala gareng. Slamet tekaku. Ngaturna bekti karo aku. Nggih, bekti kula kunjuk. Pangestuku Tampanana. Nggih, kula punika jimat. Rekyana Patih Harya Sengkuni Wilujeng. Rawuhipun iya nala gareng slamet. Bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku Tampanana nala gareng. Nggih, kula pun dinggo jimat. Penemban Durna. Bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, Rekyana Patih Harya Sengkuni bekti kula kunjuk. Ya ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, kula pun dinggo jimat. Gong. Bagekke. Gah. Lah ngomong iki priagung. Telek. Iki priagung ndok bosok. Lho. Ndok bosok. Sing putih ming surban ro ketune ning atine lethek mambu. Iso. Dijiki bosok. Mah, gah bagekke. Oleh marep rene wae. Wis sak gelemu ngono ora. Ning kene ana apa-apa sing temandang kowe. Siap. Aja rene sithik. Padu. Kowe kok aben sak gelemku mbange nyawang Durna. Rupane kaya manuk guwek, aluwung nyawang sinden. Lah iya. Wah. Oke ya, Tru. Oke. Ana sing saka kayangan barang. Kok kayangan Bathara Guru. Astanipun sekawan. Wah, ana sing seragame beda dhewe. Ora masalah. Sok gek tumbas, genah iso. Ada sing gambare penggirong. Nek wis nglumpuk duitmu dhewe-dhewe. Ya. Nek wis nglumpuk kok duitmu dhewe-dhewe serane ora. Oh, pakok kowe ora gelem bagekke karo aku ora masalah. Aku tok sengit ora masalah. Oh, Semar, wonten timbalan berban. No, kowe aja kaget ya.
Sowanku iki sepisan tilik marang karaharjanmu. Angka loro sowanku ras kok karepanku dhewe nanging sowanku iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wigatosipun. Ya wigatine supaya aku prapta ana ing Karang Kadempel. Gandeng kahanan negara Ngastina. Wis ana telung candra iki kaya dene Taman Pegebluk. Oke, para kawula sing nungsang punyang lumbuk bentus gudel bingung. Oke, sanggaring para kawula Karang Pradisan esuk lara sore ketiwasan. Sore lara esuk kapraloya. Mo kuwi wis sumebar warata kedadiane Semar. Anak Prabu Duryudana wis ngrawuhake Brahmana 1000 suka tenange ora ana uga sing bisa nambah bebentuhan ning negara Ngastina. Barang anak Prabu Duryudana manegung semedi malah dining sesameran raja malah bebantal bata bataku. Anu sing bener to Kang. Bebantal bata sarebat. Anak Prabu Duryudana pikantuk sasmita. Oh, ya kuwi bisa ning waluya nirmala tumajati jati mahulya yen to negara Ngastina tinungkon. Ora ketamung telung kedaping peninggal bae Semar kudu prapta ning negara Ngastina. Sing wigati nambah bebuntunan negara Ngastina ngemong sanggaring para satukara sanggaring para kawula Ngastina. Wah, mula Semar wale-wale apa? Praptaku iki bakal mboyong karo kowe, mboyong karo sowanmu ning negara Ngastina. Ayo, kowe gelem apa ora? Kowe kudu gelem tak boyong. Kowe njaluk apa wae nek kowe gelem sowan, kowe saguh. Kowe saguh sowan ning negara Ngastina, kowe bakal diparingi apa-apa sing tak pengin dening anak Prabu Duryudana. Kowe njaluk derajat pangkat, mesti diparingi. Kowe ora mung dadi ponokawan, kowe ora mung dadi batur. Ning negara Ngastina minimale kowe dadi tumenggung. Lho. Omahmu sing kaya ngene iki. Kae didul pendopo, kae omahmu kae ming gubuk. Nek kowe tok tinggal ning negara Ngastina kae besok dimbroke. Ditatekke omah tingkat 7. Nganggo lift. Nganggo kamar mandi barang. Dadi kowe ora kangelan ngrekoso adu-adu saka omah menyang kali, tur menek kowe ora bakal ngregeti kali meneh nek omahmu dibangun. Lho. Mergo nek omahmu dibangun, tanmu mengko diwenehi WC. Mula wale-wale opo Semar, kowe njaluk apa wae mesti bakal tak turuti. Kae ana ing sanjabane pendopo. Wis tak gawake grobakan ya kuwi glondrong pengarang-arang peni-peni raja peni. Ayo ya kuwi bot-bote aku kepengin boyong karo kowe, bot-bote anak Prabu Duryudana tresna karo kowe diboyong nang negara Ngastina supaya kowe gatekake karo para kawula Ngastina karo para Satukurawa. Gelem apa ora? Gelem apa ora? Wangsulan, ayo wangsulan. Nuwun sewu lemban dah. Janjane kula niku ora blereng karo bondo donya. Sampeyan niku janjane mboten sah ngendika. Semar kowe njaluk apa tak turuti nek kowe gelem sowan ing Ngastina. Menika mboten perlu. Menika mboten satrepipun menawi dipun pisungssungaken kaliyan Semar Badranaya. Jalaran urip kula menika namung saderma nglampahi, namung saderma nglakoni. Sartanipun kula menika nedha narima ing Bandung. Kepepete kula ora madang 3 minggu mboten masalah. Sing penting urip kula awak kula sehat bagas waras penemban. Kepepete kula ora duwe omah apik. Kepepete kula ora numpak Fortuner ibaratipun. Mboten masalah. Sing penting jiwa raga kula menika sehat. Sing penting kula menika saged lulus anggen kula nglampahi pacoban ing alam donya menika. Kula jansane niku mboten butuh kalih bondo donya sebab ginanipun menapa bandane tumpuk matumpa-tumpa sugih mlegedu paribasan seprapat jagat nggone Semar kabeh. Ning nek awake Semar ora sehat bagas waras muspra tanpa guna lemban. Mila nek jenengan ngiming-ngimingi kula nuwun sewu jenengan pengin boyong kula. Banjur jenengan bar boyong kula ajeng mangparingi bondo donya brana picis derajat pangkat menika mboten perlu benemban. Njur kowe njaluk apa? Apa njaluk suwengmu kuwi tak ganti nganggo suweng emas. 99 karat. Njaluk apa? Pitmu ondal apa kan jaluk tak dandani
Mboten sah. Watone sing glinding bane saged kula tumpahi men mboten masalah. Ning sing baku kowe gelem apa ora suwane Ngastina? Perkara le purun menika janjane kula purun mawon nek kula kedah sowan teng Ngastina. Ning nuwun sewu niki wektune kula sing mboten gadah nemban. Jaran sanese kula nggadahi kewajiban kula kedah sowan teng Ngastina. Kula niki nggih mikir kahanane para kawula ing sakarang kadempel menika. Kula niki nggih mikir kahanane para kawula negara Ngastina sebab dinten menika kula kepengin bangun moralipun para kawula sak negara Ngamarta. Mendhahipun para kawula ing Karang Pradesaan ingkang sampun boten dipun gatosaken dening para Pandhawa nemban. Durnaila panalinganira lumajaring ratri linengga jangganira kapisanan aneng perang Brontoyuda lole astagfirullah kusmala semarang kepiye Dipati ngomong mbah wah lole kadang blekuduk manyar-manyar ngono wae ya sak gelemmu penting nesu wah Semar wae iki ping karya mong ora gelem kok tata nganggo pawadan kowe nggawa jeneng-jeneng anak-anakku para Pandhawa mboten kok kula mboten purun niku mboten kula purun ning wektune kula dereng gadah njur kapan kowe iso suwane Ngastina nggih nek rampung kewajiban kula nggula wentah sandaring para kawula Karang Kadempel miwah para kawula ing sak negari Ngamarta mremban mau ateges kowe ora gelem tak semayani kowe isih semaya wae kowe arep tak boyong isih semaya wae ateges kowe padha karo Wangkot kowe ora manut karo Begawan Durna mergo kowe ora ngilu Begawan Durna kuwi sapa Begawan Durna kuwi sapa lha mbah takon Begawan Durna sapa amnesia apa piye uteke Durna kuwi gurune para Pandhawa Pandhawa kuwi sing momong Begawan Durna lah kok Pandhawa duwe gawe kowe malah ngeboti Pandhawa ora ngeboti gurune Pandhawa dhisik kowe iki wong-wong sing kepiye jansane mboten kok kateges ngaten penemban ning sing kula ginakaken nika pernatanipun tiyang adil kula menika mboten ban jinde ban jiladan sing kula antepi luwih dhisik niku nggih kedah sing luwih dhisik sing kedah kula lampahi mboten kok nenek susulan job ngibaratipun kula njur nampa sing keri sing dhisik dumeh nyeremimi jur kula guwang ngoten niku senes watake Semar Badranaya mila panjenengan menawi kersa kula semayani nek rampung kewajiban kula anggen kula momong sartanipun kula dandani kahanane para kawula sak negara Amarta mboten sanjenengan boyong mboten sanjenengan tumpake jaran kula tak sowan dhewe teng negara Ngastina Semar kowe mung karya omong ora gelem kok kowe Wangkot kowe nganyel kowe ora gelem tak boyong nang Ngastina dumeh Kurawa kudu mbok mong dumeh kowe wegah momong anak Prabu Duryudana sing wis sewiyah-wiyah karo para Pandhawa nek ngono aku ngruda paripeksa karo kowe monggo menawi badhe ngruda paripeksa kalih kula aku meksa karo kowe kula sumanggaken ning nuwun sewu tangeh lamun nek njenengan saged meksa kalih kula sesongaran kowe ngasake kadigdayanmu nganti kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina aja takon dosa kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina aku meksa karo kowe nek aku kowe ora gelem tak meksa kawula ing Karang Kadempel bumi angus Semar nengke kok tetep meneng pajan Bagong maju kipere Petro ada kira sampean muni pripun
lagumu ni apa? Ora usah. Ora usah dadak selak, ora usah dadak wangkon. Sampeyan mau ngelelek bapak. Bapak sampean elek-elek, bapak sampean beksa, mboten masalah. Niku urusane sampean kalih urusane bapak. Ning kata-katane sampean sing terakhir niku sing gawe tatu-atune Bagong. Sampean apa jenenge? Apa jenenge, Pak? Nyenggrok kanan. Mbah aku ora weruh. Sampean ngubis-ubis. Ngubis-ubis apa? Sampean bebutrek banyu bening kanan karang kadempel. Nadan to nembe kandhek wonten ing pangucap ning sampean ngomong ora gelem tak boyong ning negara Ngresina karang kadempel lak karang abang karang kadempel lak bumi angus sampean ora mawas apa piye nang kene ketua pemuda karang kadempel cuma derajat sampean pendhita brahmana aisa kula dadi pendhita sok nanggap lakone Bagong pendhita. Isa enten niku kula dadi pendhita merjang ilmu luhur. Lah kok sakekan niki karang kadempul arep nggo jak-jakan karo cangkeme Begawan Durna. Wis cangkemmu kuwi, cangkemmu kuwi. Nyangkem-nyangkem kowe karo Begawan Durna. Tuwaku karo sampean. Nadan to derajate sampean ki brahmana. Nadan to kula niku mengkere. Urip kula miskin, ning kula ora ndek apa-apa. Padha wae. Ning kula niku janjane luwih tuwa timbang sampean. Aduh. Lho, kancane percil terus. Apa? Kodhok lho. Kuku. Oh iki ngurusin jaba ora senane ora. Kaya bagian karang kadempel. Iya. Nek ngono kowe wani karo Badruk, apamu sing tak wedeni? Wow, metu jaba. Ya. Metu jaba. Nek ngendi papane wong neter kadik dayan. Pendhita cupu panene metu njaba rawani gelut ning jero iki palepatan ora sak pareke nek dienggo neter kating dayan ayo lenang dolenang iya siap ning mengkerian nek sampean nganggo carane sampean sing ten ngarep mau sampean muni nek Semar ora gelem sampean boyong, Semar ajeng sampean peksa. Nek sing sampean peksa Semar mboten masalah. Semar ajeng mang bondo, Semar ajeng mang bleh mboten masalah. Nek sampean ngembet kahanane kawula sak karang kadempel. Karang kadempel ki bumi wutah gedhe Bagong. Nek bumi wutah gedhe Bagong nggo jak-jakan wong kana-kana sing ora trima kula. Loro ati kula niku niki minangka sing dituake teng karang kadempel kula niku duka. Al sampean muni kaya ngono. Heh. Duka ing gleleng wae aja ngremehke kowe. Gawe KTP tanpa ada tanda tangan duka ora bakal dadi kowe padake ora. Ora mehke ora. Wandare ora. Kowe ya ora mangan ndok, ora mangan beras, ora mangan sego nek tanpa aku kowe. Ameh kok ora sampeyan jeng pripun? Nadyan to kula niki mengkere, urip kula mung teng Karang Pradisan. Nek kula niku urip modal nekat waton garan kula siji bener. Garan kula siji bener, loro kula nglabuhi kalih wong tuwa kula. Wong tuwa kula niku nek bener nek kula teliti kok ndlalah kula glecah wong tuwa ora salah arep dienggo jak-jakan kula wajibe mbelani. Angka 3 kula mbelani bumi wutah getih kula ora kok pamrih napa-napa. Sampeyan ngertos critane Kumbakarna nika buta ning atine apik nika ora kok mbelani karo Dasamuka ora kok mbelani karo kejahatan ngalengka ora ning kae mbelani karo bumi wutah getih sing wis kecilek gedheke dheweke muni wae muni ora iso menang mungsuh cangkeme lunyu kaya ngene iki muni ana sampean pendhita jare kondang monyor-monyor muni wah menungsa ora tataran bakok kowe wani karo Begawan Durna ning atase derajatmu kuwi mengkere ya ben ngeten nggih penemban kula nuwun sewu derajat pangkat bondo donya
sugih miskin kere sugih menika kabeh mung titipan menika kabeh mung sampiran so nek ning alam kono ki ra ditakokke mobilmu Alphard piro mobilmu Pajero piro omahmu piro niku mboten ditakokke derajatmu apa kowe pegawe apa titelmu S apa ora ditakokke sing bedake niku mung amal kalih perbuatan kula kalih sampean niku mung padha nek sampean niku dadi brahmana kula dadi kere kula kalih sampean niku padha-padha menungsa sing bedake mung derajat pangkat amal perbuatan nek sampean tumindake ora pokra kaya ngono kok ngarep swarga ndak bisa non sewu ora kok kula ngelelek kali sampean mergo kula nggih nintringi kali awak kula dhewe kula ngrendhake sampean ngaten iki kula nggih ngrendhake awak kula dhewe wah ora kasakaken gurem tanpa guna metu njopane pancen kowe wani karo bantul entene njopo apa-apake kridamu Begawan Durna sampung rampung gek Kang Saran yo guru gampange kaya ngono kuwi ora jenenge nek wis kaya ngene iki sing wani karo Durna sapa aku njur sing arep ngrampungi Petroro Gareng ku abrak apa lah iki tumindak apa to wong sing nantang Durna kowe kok aku wis ngomong aku meng MC arep aku dandan apa medhit sengkelit keris ning aku MC kula omong tok mengko sing temandang kanca-kanca pradangga miwak waranggono lho aku miwiti dadi aku ki pelatih tidak ikut bermain wedhus ora truk sago ora kundur ki karo sago urung ora oh Petro wis sago kok sampean bapak kuwi malah ora setuju ra reng sago ora kundur ki ora ora lho mbok iya nah ora awakku kesel pajan wis ora jak dolan bojone Petro gah awakku ki remuk nek ora remuk biasane dolan iya anu ora kowe seneng ngamuk kok kaya ngono ora ae mengko nek nganti gawe dak-dakaning pasulayan kareng kadempel sing nanggung kowe lho wis engko ditanggung anak-anakne Pak pan samar pamoring sukma sukma sinukmaya sinukmaya winahya ing ngasepi ucap kacarita gancang ing carita anenggih sak pengeripun Sang Tapa Begawan Durna ketingal lugi malih alokipun para kawula matelaken bilih wonten ugi daya ingkang sowan ngabiyantur maring wersani Sang Semar Badranaya anenggih Sang Raden Harya Sentyaki Sinopating Durwati nganti sanggaring para putra-putring Jodipati rebeh-beh pindha sata meneraken kagiat kang samya mulat
kanduhan rimang lerleno tanpa kanen yen tan tuluso amengku sang tiang utama nalendra muda Semar kowe iki ya gene to janjane. Ana matane ngantuk malah kerawan priyagung. Lah mula kuwi Bapak. Ana ketembukan aja terus sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokong kencanane. Hus. Bokor, Bokor. Bokor iki apa? Mbuh. Malah bokong. Aja celemongan lho Le. Iki tak mbagekke kok iki malah dadi sak pungkure Begawan Durna iki sing rawuh mrene Ndara Sentyaki karo putra-putra Jodipati. Wah. Seswane Raka Mas Roni Awe. Kok ngono to? Putra Jodipati. Iki mesti ana si sentrun barang ana jaga nahono wah jan wis Ndara Setyaki sak rawuh sing ngandika wilujeng den Ndara Siwa Semar yu Kakang Semar Badranaya nggih slamet laku ora ana alangan swiji apa suwanku widodo kalis ing sambi kula ora ana alangan swiji apa Kakang nggih bareng aku ngaturake basaku katura ampun ngaten lho Den ampun ngowah-owahi adat jenengan niku bendara kula niki ming pamong wajibe kula sing nyembah kalih sampean Kakang Semar kula apa sak trepe yen tono dewa ngaturake sembah karo titah jalaran nadyan toto lahir Kakang Semar kuwi pancen Nun sewu derajate ngaceplik derajating Punokawan nanging yen disawang toto batin Kakang Semar witan prabeda kaya pangeja wanteng Sang Hyang Ismaya mula aja wigih ringa-ringa sembahe Setyaki tampanana nggih Den kula tampi dawah sami-sami nek alesane ngaten rak cetha to iya milujeng ora wis diomongi mau lali ngapunten otak tuwa niku atus satri dipun prayogaken lenggahipun ya kaya wis ora kurang kepenak Ndara Gatotkaca kula ngaturaken pambagya raharja Den Siwa Semar yu Siwa Semar ngaturake pambagya raharja karo Gatotkaca slamet sowanku ning Karang Kadempel dina iki ora aku ngaturake sembahku tampanen kula tampi dawah sami-sami yo dipun prayogaken anggenipun lenggah yo kaya ora kurang prayoga Ndara Antareja kula ngaturaken asung pasegan monokrami Den yo aku go slamet tekaku ning Karang Kadempel dina iki
aku ngaturake sembahku tanpa nono. Nggih kula tampi dawah sami-sami. Ya. Dipun prayogaken anggenipun lenggah. Ya, wis ora kurang prayoga. Iki Ndara Antasena. Oke. Wilujeng to den rawipun. Slamet. Kek wonten timbalan. Iki mau sing nyindeni serpek lasem sapa? Mriku kula wau naminipun Anggi. Weh, Anggi. Nggih. Cah ngendi? Kitra Pramana kok. Cah kutha menika. Wo ngono. Nggih. Wis ndeyang urung? Wis ndeyang urung? Yang mana? Yang manamu ora? Tegese wis ndeyang ki wis duwe pujaan ning ati ngono. Mobile dereng mang tanglet piyambak. Waduh. Aku arep ngendro kaya ngene iki arep sapiku wedhusku pirang-pirang ning aku nek malu karo wong wedok iki wedi e. Nek perkara gojeki aku seneng, gojeki wong wedok kok tak gojeki tak garapi. Wah, aku seneng. Ning nek kon tenanan ndek rasa wah, aku ora wani. Tembungno kae. Niku ora urusan sampean ale urusane mriku to. Tetep bos. Monggo putra Jodipati sing urung rabi ki meng aku. Apa ya arep selawase dadi blatek aku. Mula njaluk tulung. Mengke riyen iki dirembug riyen iki wigatose rawuh mriki niku janjane napa? Kakang Semar. Wonten timbalan Ndara. Urhananira pisan. Sowanku dilek marang kerajaanmu, kasantosanmu. Matur sembah nuwun. Ya. Degang dadi angka loro wigati. Sowanku ora saka diutus ning para Pandhawa. Sowanku ora diutus ning Prabu Kresna. Nanging sowanku mergo pancen aku pikantuk sasmita saka para Jawata. Jare aku nglampahi Nendra, jare aku nglakoni Nendra, aku nyumena Kakang Semar Badranaya mangku sagiwang rembulan sing katur sumunar tejane nganti aku ora iso delok kanan kiwa tengen. Bareng tak takoni Kakang Semar jroning pasumenan ora paring dawuh sarta ora paring pangandikan sing cetha. Sasmita apa sartane Kakang Semar duweni gegayuhan apa? Mergo Setyaki wis nampa utawa sasmita iki Kakang Semar. Kagyat risang kapirang rinanggul kinempit-kempit dosang retnaning bawana. Jebul kok malah para bendara sampun tanggap den. Lho ngaturke panuwun dene paduka sampun tanggap. Malah sak menika kula niku janjane mung nembe rasanan kok malah jenengan-jenengan sedaya pun pikantuk sasmita. Kakang Semar duweni gegayuhan apa? Kula niku mung kepengin bangun kahananipun, bangun kawontenanipun moralipun para kawula sak negara Ngamarta. Mandhapipun nuntun kawula wonten ing Karang Pradisan jalaran kawula Karang Kadremel menika sampun mawut kawontenanipun awit para Pandhawa nuwun sewu pun boten gatosaken kalih kawontenanipun para kawula. Para Pandhawa sing biasane pendak-pendak ora ketang telung dina pisan tilik teng Karang Pradisan. Niki pun suwe pun dangu kok para Pandhawa mboten gatekke mboten tilik marang kawontenanipun para kawula. Mila den kula niki mung kepengin neder kalih ketrimaning urip kula. Kula niku janjane kepengin bangun miturute para kawula sak negara Ngamarta minggahipun miturutipun para Pandhawa. Napa Pandhawa isih kelingan karo kawula cilik sing dhisik ndama-ndama sing kedhisik ngemong karo para Pandhawa. Lah kok saniki pun dadi kok malah lali kalih sing ngemong kalih oyot-oyotipun sing ngemong para Pandhawa rumiyin. Menika
menika ajeng kula emutaken sarana kula ngawontenaken pembangunan menika Den. Sedyake tinunggul gatanira kang tumandang setyaniku garwanira Weladala Kakang Semar cetha luhur timun sing dadi kayuanmu kula niki ming sing penting niat kula kok Den napa-napa niku dilandhesi kanthi niat ati kanthi niat ingkang ikhlas lahir batos nadyan to kados pundi rintanganipun nek pudrating Gusti bakal kelakon mesti ya bakal kelakon ning kula nuwun sewu tiyang nek nggadahi gegayuhan tiyang nek nggadahi pepinginan utawa duwe cita-cita menika mesti enten pacobanipun paribasanipun uwit saya gedhe saya dhuwur ora kok malah saya kepenak nggone urip ning mesti angine malah sansaya gedhe anggenipun menerpa pohon menika lho mila Den gandeng menika kala wau sampun wonten pacobanipun pacobane opo Kakang Semar niki wau saderengipun jenengan rawuh mriki Begawan Durna kalih Pati Sengkuni nggih rawuh mriki sing wigatos karepe ajeng boyong kula teng Ngastina ning kula mboten saged merga kula duweni kewajiban iki ning malah Begawan Durna meksa kalih Bagong ditantang Durna metu njaba sakniki malah mbebudhek banyu bening kahanan kareng kadempel Den Sikra kang bala tuminggal perang campo samya matali Kakang Semar ora sah melu cawi-cawi ora sah melu-melu tumandang karya ngundurake para sata Kurawa cukup Setyaki lan anak-anak Pandhawa lancur-lancur Pandhawa anggir Gatotkaca anggir Antareja lan anggir Antasena sing saguh ngundurke para sata Kurawa menapa menika estu iya tenanan Kakang matur sembah nuwun menika aku njaluk tulung pripun Gareng Petro Arubagong kudu melu tumandang ngundurke para sata Kurawa niki wau ning pun kula kon ning Dewangkot ora gelem alesane awake remuk mongko dolan ngalor ngidul ngulon ngetan wirawiri wis senenge ora sebane kok kon tumandang ngabuhi utah getih padha ora gelem ngene kanthi ora gelem tak ketakane siji-siji waduh nuwun sewu Pak kula kebelet minggat kono wah Pak aku migren Petro kowe nek nganti lunga kowe semaya kowe kewalat iki ora sida nggih kula sedia kula siap mbantu kalih para bendara ngunduraken para sata Kurawa nek kono rasa suwi-suwi Kakang Semar aku njaluk pamit dina iki ngundurake para sata Kurawa ngatos-atos Le Den ampun kados lare alit surtiti ngati-ati duga-duga digawa njaluk pamit Kakang Semar ngatos-atos
pripun Bapak? Gandeng wis purna kewajiban kabeh wis tak aturke mingkari nunggu keputusan saka pihak kelurahan. Iki malah ngopo Semar iki? Malahan sok sak geleme dhewe kari nunggu kepiye kabul kawusanane para Bendoro anggone ngundurke para Sata-Kurawa keparingipun Bapak. Para kamula karang kademel padha bubarna sing padha seba aku arep manjing pagulingan. Merga iki mataku wis ora kena tak tahan tenanan gareng. Oh iki ngestaken dawuh Pak. Kepareng nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gadining paranggilan. Arsa Kilura Semar Putranaya. Kundur manjing telenging pagulingan Kocaping mangke Kilurah. Nala garing tandanging medal saking telenging parepatan. Bibaraken sangjaring para kamengkeng sami seba Kocaping mangke tansah ketingal sesanti kamulyane.